Neng kulon terminal sopo neng tulon minal ketona koro kalan nanya kue karo sopo mantep ngawi nanya kue karo sopo neng tulon terminal Kertanegara neng tulon nanya kue karo sopo neng tulon terminal Kertanegara karo sopo neng dalan anyar. Oh. Tak kira karo sopo. Ya wis, ndang nutuke lakon terus ning ndi?